Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, ketemu malih kalian Bu Mustika. Dinten niki bocah-bocah badhe sinau basa Jawa. Saderenge monggo kita wiwiti kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, monggo bocah-bocah saged buka buku basa Jawa halaman 24 utawa halaman 24 patemon 3. Rungokno dongenge gurumu. Nggih, bocah-bocah kalian saged nyimak nggih. Rampung tetembangan, bocah kelas loro padha ngrungokake dongeng. Sing dongeng Bu Dewi. Rungokno dongenge. Jangkrik karo uler. Jangkrik ngajak balapan uler. Jangkrik kondo marang uler. Uler, pakananmu akeh nanging lakumu ngleler. Yen wani, ayo balapan. Uler semoyo. Yen saiki aku ora wani. Entenono sesok, yen aku wis bisa mabur. Jangkrik guyu cekakaan karo kondo. Hahaha. Nganti kiamat kowe ora bakal bisa mabur. Ular mengmuneng wae. Ular banjur poso, ora obah, ora mangan. Suwe-suwe ular owah dadi entung. Entung pecah dadi kupu-kupu. Jangkrik isin, weruh ular wis dadi kupu lan bisa mabur. Jangkrik ndelik ana ing ngisor watu. Nah, arti ini pun jangkrik karo ular. Jangkrik dan ulat, ya. Ular itu adalah ulat. Jangkrik ngajak balapan ular. Jangkrik mengajak untuk berlomba, ya, balapan dengan ulat. Jangkrik kondo marang ular. Jangkrik ini bilang sama ulatnya. Ular, pakananmu akeh, nanging lakumu ngleler. Ulat, makananmu itu banyak banget, tapi jalanmu tuh sangat lambat. Nah, itu kata jangkrik. Yen wani, ayo balapan. Kalau berani, ayo kita balapan. Ular semoyo, atau ularnya, ulatnya menjawab. Yen saiki aku ora wani. Entenono sesok yen aku wis bisa mabur. Nah, maksudnya adalah kalau sekarang aku gak berani. Tunggu aku ya, tunggu besok ketika aku sudah bisa terbang. Itu jawab ulatnya. Jangkrik guyu cekakaan karo kondo. Jangkriknya tertawa terbahak-bahak dan dia bilang, hahaha, nganti kiamat kowe ora bakal bisa mabur. Sampai kiamat pun nanti kamu tuh gak bakal bisa terbang. Ejek si jangkriknya. Ular mung meneng wae. Ulatnya hanya diam saja. Ular banjur poso, ora obah, ora mangan. Nah, ulatnya ini langsung puasa. Dia tidak bergerak dan tidak makan. Suwe-suwe ular owah dadi entung. Nah, lama-kelamaan ya, karena ulat tadi puasa, ya ulatnya berubah menjadi entung. Entung itu adalah kepompong. Entung pecah dadi kupu. Nah, jadi kepompong itu tadi berubah jadi kupu-kupu. Jangkrik isin, weruh ular wis dadi kupu lan bisa mabur. Jangkriknya malu karena dia sudah melihat ulatnya bisa menjadi kupu-kupu dan bisa terbang. Jangkrik ndelik ana ing ngisor watu. Jangkriknya sembunyi di bawah batu. Nah, coba poin kalih. Niki bocah-bocah saged nirokake, nggih. Ngrungokke Bu Mustika lan banjur tirokno. Jangkrik, uler, ngleler, balapan, semoyo, entenono, kondo, kiamat, entung, delik. Nah, bocah-bocah saged latihan lan sagut nirokake.
Nah, cobi bocah-bocah saged buka halaman selawe utawa halaman 25. Tamatno banjur terusno. Jangkrik ngajak titik-titik. Nggih, betul nggih contone balapan. Nah, nomor kali ular lakune titik-titik. Lah, ular wau lakune kepiye? Lakune ngleler utawa lambat, nggih. Ular owah dadi titik-titik. Dadi nopo wau? Dadi entung. Nah, ulatnya ini berubah jadi kepompong. Terus entung pecah dadi nopo wau? Dadi kupu. Kepompong berubah jadi kupu-kupu. Jangkrik ndelik ana ngisor titik-titik. Ngisor pundi? Ngisor watu. Nah, iki wau jawaban saking cerita wau nggih. Nah, sakniki bocah-bocah saged garap tugas basa Jawa halaman 26 utawa halaman 26. Cukup semanten materi ing dino iki bocah-bocah saged garap latihan ing buku. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.